Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa akhlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingsanipun para rawuh, para jamaah ingkang tansah kawula mulyakaken. Alhamdulillah sumalhamdulillah ngaturaken puji syukur dhateng Allah Ta'ala ingkang taksih maringi kula panjenengan sami kesempatan ing enjang punika saged lelenggahan sesarengan kanthi istiqomahaken ngaos injing menika. Mugi-mugi tansah istiqomah, amin ya rabbal alamin. Lajengaken ngaos dugi halaman 32 kali bab 6 tengah-tengah niki. Al-babu utawi bab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Al-babu utawi bab as-sadisu kang kaping 6 iku fi dzikri jawabir ruh, iku ing dalem nerangake nuturake jawabir ruh nalika dijabut malaikat maut. Waroda tumeka fil khobari ing dalam siji hadis ana malakal mauti apa setuhune malaikat pati ida arada iku nalikane ngarepake sapa malaikat pati ngarepake ayak bidho enyenton jabut sapa malaikat pati ruhal mukmin ing ruwe wong mukmin takulu mongko ngucap opo malaikat pati la utiu takulu mongko ngucap opo ruh ngucape la utiu ora manut ingsun ka ing siro malam tuk mar selagini ora den perintah siro bidalika kelawan mengkono mengkonon jabut fayakulu mongko dawuh sopo malakul mauti malaikat pati umirtu den perintah sopo ingsun bidalika kelawan mengkonon-mengkonon jabut ruh fatat lubu mongko nyuprih opo arruhu ruh minhu saking jabut al alamata ing tondo wal burhan lan tegesi tondo fayakulu mongko dawuh mongko matur sapa ruh li robbi setune pangerang ingsun kholako iku dadiake sapa ingsun kholako iku dadiake sapa robine ing ingsun wada kholalan manjepake lan nglebokake sapa robine ing ingsun fi jasadi ing dalam jasad ingsun walam takun lan ora ono sopo siro antayo siro inda dalika iku ing dalam nalikane mengkono-mengkono kabe fal ana mongko ing dalam saiki turidu ngarepake sopo siro antak huda ing yentong alap siro ni ing ingsun. Poro rawu niki bab nerangake jawabe ruh naliko piambae dijabut dening malaikat maut. Siji hadis dipun terangake ketika wonten malakul maut niki ndugeni salah setunggalin ruh salah setunggali ruh ingkang mlebet salah setunggaling jasad jasate wong mukmin
niku roh ketika ajeng dijabut dening malakul maut nggih malaikat pati. Niku roh niku ngendikan nggih. Napa iki malaikat ngendikan, "Hiro, aku sowan rene iki dikongkon pangeranku, dikongkon jabut awakmu saking jasad iku." Bareng roh niku ngendikan malih, "He malakul maut, Allah sampun dadosaken kula. Lan Allah sampun napa niki wa adkholani fi jasadi, lan Allah sampun mlebetaken kula ninggone jasad, jasate awakku. Kok iki dino sampean apa sampean jabut aku padahal sampean ora nyiptakno aku kok sampean jabut aku." Nggo ngeten. Terus roh niku nalika badhe dijabut niku ya napa enten bantahane. Wong sampean ora nyiptakno aku kok sampean arep jabut aku. Nah, bareng ngoten fayarjiu. Fayarjiu mongko bali sapa malakul mauti malaikat pati ila wahi maring Allah. Bareng ngoten ya kleles-kleles malaikat pati niku bali. Soale napa wis dibantah. Wong sampean gak nyiptakno aku kok sampean arep jabut aku. Padahal sing nglebokno aku ning nggone jasad iki Allah. Bareng ngoten fayakulu mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah Taala halim maha luhur sapa Allah. Aqobatta ruha abdi. Bareng malaikat pati wau napa niki sampun sowan balik dateng napa kersane-kersane Allah. Aqobattu apa to wis jabut sira malakul maut ruha abdi ing rohe kawula ingsun. Fayaqulu mongko matur sapa malakul mauti malaikat pati ilahi do pangeran kula. Inna abdaka setuhne kawula panjenengan yakulu iku matur sapa napa niki kawula panjenengan kada ing mengkene wa kada ing mengkene. Gusti kula boten saged jabut ruwe napa niki kawula panjenengan. Soale nalika kula jabut niki ruwe niki napa mbantah, mbantahi ngeten-ngeten wong aku gak nyiptakno napa niki ruh kok kula napa jabut, jabut ruh. Yatlubu hale amri sapa napa niki ruh alburhana ing tondo mini sangking ingsun. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah, sodako bener. Apa ruhu abdi ruwe kawula. Sumayaqulu mongko nuli-nuli dawuh sapa Allah Gusti Allah Taala hale maha luhur sapa ya malakul maut he malaikat pati. Idhab budalo sopo siro, lungo sopo siro ilal jannati maring suwargo. Wakut lan ngalapo sopo siro tufahatan ing buah apel. Alaiha iku ing atase buah apel alamati iku ono tondo ingsun. Wa ariha lan merwo sopo siro, wa ari lan merwono sopo siro ha ing buah apel ruha abdi ing ruwe kawulo ingsun. Hi malakul maut, kawuloku jawab sing koyok mengkono iku panci bener. Wong sampean ora nyiptak noruh kok sampean arep ngilang noruh. Apa sing diucap noruh iku bener. Wis saiki ngene wae, idhab ilal jannah, sampean budalo ninggone surga. Lan sampean apa sampean jikuk buah apel, sing buah apel iku ono alamatku. Alamatku apa? Ilal jannati maring suwarga wa yakhudhu lan ngalapo sira tufahatan ing tufaha apel walaya lan iku ing atase tufah maktubun iku ditulis, ditulis apa bismillahirrahmanirrahim apa lafat bismillahirrahmanirrahim. Sing apel mau ono alamatku yaiku alamat sing ono tulisane bismillahirrahmanirrahim. Lho ngoten. Dadi niki prosesi ruh nalika dijabut dening malaikat maut niki ketika ruh niki bantah niki nopo malaikat maut jepuk nopo niki buah tufah nggih apel teng gene surga sing apel iki mau ana tulisane nopo bismillahirrahmanirrahim. Bareng ngoten faiza aroha mongko nalikane meroake sapa Allah ing tufahah ruhal abdi ing ruhe kawula kharajat mongko metu apa ruh bin nisyati kelawan trengginas
wadau kilan ngicipi enak was sofa ilan bening bareng roh niku nak nopo niki sampun dipun nopo niki dipun pancing kalih lafat bismillahirrahmanirrahim tememplek ninggone buah apel niki secara otomatis roh niku klepek-klepek nggih ora iso apa-apa soalnya apa wis ana tandane nek iku panci napa kebesarane Allah Subhanahu wa taala wis gak iso jawab apa-apa panci bener apa sing diucapno malakul maut yaiku wis titi mangsane roh metu saka jasate kawula. Lah nalika roh niku napa niki dipun napa niki condro dipun tandoni kali kalimat bismillahirrahmanirrahim iki roh metu saka jasad niki rasane dauk rasane enak wasyofa ilan apa lan bening bening atine nggih bening wajahe nggih niki napa niki nalika roh dijabut saka jasad jasate wongmu wong mukmin nggih niki pun albab utawi bab asabi ukang kaping pitu fi dzikri jawabil a'dhoi iku nerangake ing dalem mertelake nutur jawabe anggota badan ini wa fil khabari lan ing dalem siji hadis idza arada nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah qabdha ruhil abdi ing jabut ruhe kawula yaji umongko teko sopo malakul mauti malaikat pati min kibalil fami sangking arah-arai cangkem liyak bido supaya wenton jabut sopo malakul maut rohahu ingroya abdi minhu sangking fam sangking cangkem fayah ruju mongko metu opo dikru dikir min famihi sangking cangkemi abdi fayah kulu mongko ngucap opo dikir la sabi lalak ora ana dalan niku maujud laka kedui sira min hadhil jihati saking iki-iki arah. Ketika malakul maut nggih niki ndugeni setunggalipun jasate tiyang nggih niki napa badhe dijabut saking napa niki fame saking napa saking cangkeme menungso niki napa niki medal medal napa medal zikire nggih zikire medal nolak sampan ora iso njabut saka arah-arahku. Soale apa? Aku iki cangkem sing biasane cangkem iki lesan iki sing biasa dinggo zikir nyang Allah. Aku moh, aku nolak sampean jabut. Nake sampean, nak sampean arep jabut roh, sampean golekno dalan apa golek dalan sak liyane aku yaiku dalan sak liyane napa cangkem. Nah, bareng ngoten fatolama mongko napa niki pus fato lama mongko wis lawas banget ajro nglakokake sapa abet lisanahu ing lisane abet fi dzikirobi ing dalam dzikir pangerane ing ingsun soale napa banget suwene nalika ning donya dzikir nyang Allah Subhanahu wa taala nggih dzikir lewat lisan nak ruh niki dijabut saka lisan sangkong cangkem iki cangkem niki nolak nggih soalnya apa wis ngekei tondo aku bekti nyang Allah kok sampean apa sampean jabut lewat aku nak sampean kepingin jabut roh ojo lewat aku ngulek dalan-dalan sakliane aku nggih niku fayar ji umongko bali bali sapa malakul mauti malaikat pati ilawahi maring Allah nggih bareng ngoten nggih malaikat dikelpek-kelpek mulih malaikat tuh gampang dinopo dibantah nak iso bantah ini fayakulu mongko matur nggih kada kaya mengkini wakada lan mengkini bareng ngoten matur ya Allah kula badhe jabut roh niki kangelan nggih soalnya kula badhe jabut roh sangka napa niki lisane menungso kiambake napa kiambake nutur nah kiambake niku napa sering dikir dateng Allah Subhanahu wa taala lan kula boten mentolo nggih boten mentolo lan boten napa boten kiat nggih soalnya napa sampun selalu nyebut asmani panjenengan wayakulu mongko dawu sapa Allahu Gusti Allah taala halimahu luhur sapa wa ikbit jabuto sira min jihatin saking arah ukhra kang liya yo jabuto sampeyan saking arah-arah liya nggih fayajiu mongko bali nggih mongko bali sapa malakul maut min kibalil yadi saking arah tangan nggih bareng ngoten wis tak jabuti ruwe sangka napa sangka
arah tangan nggih, dari tangan tak jiabute ruwe. Bareng-bareng ngoten fatah ruju mongko teko. Opo as sodako tu sodako. Fatakulu mongko ngucap opo sodako la sabilat. Ora ana dalan keduwe sira ilahi maring ngalap ruh. Fa innahu mongko setune abet ta sodako iku gampang sodako sapa abet bi kelawan sodako. Kasiron kelawan akeh. Wa masahalan ngusap-ngusap opo yadun bi kelawan ingsun roksal yatimi ing sirai anak yatim. Wa katabalan nulis opo yadun bil kolami kelawan kolam. Wa dzorobalan mukul sapa abdun anakul kufari ing pira-pira napa niki ngelawan wong-wong kafir. Lho niki. Niki nalika malakul maut niki dugeni astoni kula panjenengan sami, nggih. Nalika tangan niki saged napa saged nolak apa sing dados pamundhute malaikat, niki tangan niku napa secara otomatis metu sedakoe, nggih. Sedakoh niku napa tameng. Aja njabut saka tangan. Soale apa? Iki tangan, iki biasane dienggo napa? Dienggo ngekeki sedakoh. Nak kowe mentolo jabut aku, sampean nglarep apa? Nglanggar apa? Nglanggar amalan apikku. Wa bareng ngoten. Soale tangan iki ya apa? Dienggo ngelus-ngelus napa sirahe anak ya, anak yatim. Nggih, wa katabalan tangan iki ya biasane dienggo nulis apa? Dienggo nulis sing perkara-perkara sing apik. Nggih, khususin apa? Damel napa? Damel ngilmu, nggih, dawi kitab, gawe buku, hal-hal sing apik. Wa dzaraba anakil kufari, lan tangan iki biasane dienggo napa? Merangi wong-wong sing kafir sing nglawan Islam. Bareng ngoten malaikat bingung melih. Sumaya jiu mongko nuli teko. Nggih, sapa malakul maut ilar rijeli maring sikil. Bareng ngoten, wae tak jabut sangko sikil ta ngono. Fatakulu mongko ngucap apa sikil? La sabilak, ora ana dalan keduwe sirahe malakul maut mingki bali saking arah ingsun. Bareng sangko sikil, sikil nggih ngoten ngucap. Nggih, ora ana dalan sangko awakmu. Fa innahu mongko setune abet masyaiku melaku sapa abet bi kelawan arah ingsun ilal jamaati maring jamaah. Bareng ngoten. Apa aku nambut jabut sangko arahku mo. Soalnya apa? Soalnya sikile abet iki biasane dienggo mlaku nenggone masjid, dienggo apa? Dienggo jamaah. Ngene. Wal ayati lan pira-pira salat riyaya wa majalisil ilmi lan pira-pira sikil sing dienggo napa? Sing dienggo mlaku menghadiri majelis ngilmu wa taklim lan ngaji. Lho niki. Warung aku mau nambut jabut sangko sikil. Soalnya apa sikile wong iki biasane dienggo ngaji, dienggo moro masjid, dienggo jamaah. Sampean kok arep apa? Arep jabut apa? Jabut sangka aku. Sumaya jiu mongko kali-kali napa niki balik sampa malakul maut al uduni maring kuping. Nggih, bareng sik napa niki yadun gak kasil, sukune gak kasil, bareng ngono balik ning ngene kuping. Fatakulu mongko ngucap apa udun la sabilak, ora ana dalan ku maksud keduwe sira. Min jiati sange ora ingsun. Kuping nggih ngoten bantah melih. Nggih, fa innahu mongko setune abet sami a iku ngrungokake sapa kawula bi kelawan ingsun Al-Qur'ana ing maca Qur'an wal adzana lan ngrungokno adzan wa dzikra lan apa ngrungokno dzikir. Oh, bingung melih. Payaji mongko bali sapa malakul maut ilal aina ini maring mripat loro. Nggih, tangan gak kasil, sikil gak kasil, napa niki udun kuping gak kasil, bareng ngoten al aini mripat loro ne. Fatakulani mongko ngucap apa napa niki netra loro mau la sabilak, ora ana dalan ku maujud laka keduwe sira mingki balina saking arah kita. Fa inahu mongko setune abet iku nadoro ningali sapa abet bina kelawan arai kita ilal musahifi maring pira-pira mushaf Al-Qur'an wa wujuhil ulama lan pira-pira raine para ulama wal walidaini lan raine pira-pira wong tuwa loro wasulahai lan pira-pira wong kang soleh-soleh.
bareng ngoten bingung meleh, iki tak jabut ning tangan jawab tangan ono sodakoi, tak jabut soko sikil-sikil biasane digo melakuni masjid, tak jabut ning kuping biasane digo ngrungono Quran, tak jabut liwat mripat, mripate digo nopo ndelok perkara-perkara sing apik, ndelok ulama, wajah kiai, wajah wong sing soleh. Bareng ngoten fayon sorifu, mongko lungo. Bingung. Malaikat bingung. Fayan sorifa mongko lungo. Sopo malakul maut malaikat pati ilawahi maring au Allah Gusti kula jabut sing dia marang songko arah ndi wae iki apa bantah kabeh soal napa selalu menunjukkan hal-hal sing sae-sae lah malaikat nak ono perkara sing sae atas nama Allah niki ora mento ora mentolo nggih niki fayakulu mongko dawuh sapa Allah nggih ya Robbi. Nggih. Napa niki? Fayaqulu mongko dawuh. Nggih sapa Allah. Napa niki sapa malaikat? Nggih. Ya Rabbi do pangeran kula, inna abdaka. Setuhune kawula panjenengan yaqulu ku ngucap kada wa kada. Nggih ngucap mengkene-mengkene. Kula mboten saged jabut ruwe abet ruwe kawula. Soale napa badhe kula jabet dari mana atau dari arah mana saja? Kiambake selalu napa selalu menunjukkan hal yang terbaik pada dirinya. Kula nggih mboten mentolo, nggih wong tangane tinggi sedekah. Napa niki telingane tinggi napa tinggi dengerke Al-Qur'an, tinggi ngrungono adzan. Astone napa niki sukune tinggi melampah nggih perkawis ingkang sae. Kula mboten mentolo Gusti. Kula nak dijawab, kula nak dibantah kali perkara agama, perkara sing sae-sae, kula mboten mentolo jabut. Bareng ngoten fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah Taala Halim Maha Lur sapa Allah ya malikal maut hi malaikat pati alik gantungono sapa sira oh niki gantungono sapa sira ismi ing asma ingsun ala kafika ing ngatasé epek-epek sira wa'ad hirlan napa niki ngetok-ngetokake sapa sirahu ing ismi liruhi abdi kelawan apa liruhi abdi maring ruwe kawula ingsun hatta yaro singgo weruh sapa abdi hu ing ismi ye asma ingsun bareng ngoten he malaikat wis tak kandhani mrene sampean nak kangilan jabut sampian nuliso jenengku ninggone epek-epekmu naliko asmoni asmaku ge asmoku iki tertulis ninggone epek-epekku iki opo liruhi abdi hatta ya roh hingga po hingga ketika roh niki ningali tulisane tulisanku ninggone epek-epekku opo iki roe bakal bisa metu fayah ruju mongko metu opo roh fayak tubuh mongko nulis sapa malakul maut ismawahi ing asmane Allah ala kafaihi ing ngatasé epek-epek lorone napa lorone napa malaikat fayaro mongko ningali hu ing ismi sapa al abdu kawula fayujibu mongko napa niki nyembadani hu apa ruh apa fayajibu mongko nyembadani apa ruhu ing abdu fayakhruju mongko metu apa arruhul abdi ruwe kawula bi barokatismihi kelawan barokai asmoni Allah fayan sorifu mongko dadi ilang anhu sangking kawula mirorotun nazai apa paite pecate nyawa afalayan sorifu mongko apa toh ora ilang anhu sangking kawula opo al ada busekso al fawi ukang ba kang banget nggih niki nggih naliko nopo niki selalu bantah ruwi niku mau niki malaikat nopo teng epe-epe ditulisi asma Allah sing ruwe niki wau nopo sing ruwe niki saged ningali asma Allah teng kene astone malaikat bareng wonten secara otomatis roh niku klepek-klepek medal saking nopo medal saking jasate kawula medale kanthi nopo kanthi seneng keranten nopo keranten diiringi kali nopo kali asma Allah kanthi wau kalimat bismillahirrahmanirrahim la roh naliko medale niki ningali
maos kalimat Allah, ge asma Allah, niki ruh niki nopo medalik kanti nopo kanti seneng sanget, ge diringi sifat kawelasane Allah seneng sanget. Wa idza kutiba lan nalikane den tulis ala suduri mengatasi atine para kawula apa ismu wahi ta'ala apa asmane Allah ta'ala likaulihi ta'ala krana dawuh Allah ta'ala wa wa alam bisawab nggih niki benjing dipun terasaken nggih intine para rawuh napa ingkang kula panjenengan sami niki dinten-dinten niki diusahake niki apapun yang terjadi orang itu selalu menghendaki napa niki menghendaki husnul khotimah nggih kabeh wong kepengin husnul khotimah tapi ora kabeh wong iku apa ana ikhtiar amalan apa sing iso napa niki ngiring napa amalan apa sing iso gawe kula panjenengan istiqomah niki napa niki jarang memperhatikan nggih mugi-mugi salat kula panjenengan sami sedekah kula ngrungokake napa niki pengajian-pengajian nggih mlampah teng kene masjid selalu jamaah niki napa mugi-mugi dadosake roh kula panjenengan saya mangke dipun jabut dening Allah Subhanahu wa taala kanthi jabut sing enak bi husnil khotimah amin ya rabbal alamin maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.